Simbah Kiai Hamid niku upama niki masjid daleme niku sebelah mriku. Mangke nek badhe wiridan saking masjid badhe salat subuh mandap tamu-tamu niki samping nunggu tiyang duajeng salaman. Lho Mbah Hamid nggih wiridan, ya wiridan wong wali kok. Ahlus sunnah. Ngene mangke. Mandap saking masjid ajeng kondur teng dalem pun ditunggu tiyang kathah kepengin do salaman. Lah wali niku ya tetep menungso. Ngene mangke. Nggih duwe kesel, nggih sakit. Nggih krama, nggih kagungan putra, kok kadang duka lan sak piturute. Nggih lapar, nggih sare, ngene mengge. Ngene mengge. Tak kira wali niku mboten ngoten, ada orang ngono bukan wali, Superman. Nggih, wali nggih manusia, Kanjeng Nabi nggih manusia. Mila dikandakno Muhammadun basyarun la kal basyar. Kanjeng Nabi Muhammad niku menungso, tapi ora kaya menung. Salawat Nabi. Nah, wali nggih ngoten, manusia yang diberi kemuliaan oleh Gusti Allah. Kemuliaan niku jenenge karomah. Tapi ya sakit, ya kesel, ya dahar, ya ngunjuk, ya sari. Nggih. Nggih. Lah, hari itu rupane Mbah Hamid niku nembe saya lagi capek, jangan salaman dulu, tak dongakno kabeh berkah insyaallah berkah kabeh berkah kabeh. Wis. Nah, di antara tamu sekian banyak sing Mbah Hamid arep dijak salaman mawon niku kesel tidak jadi salaman mung didungake tok wonten ada anak muda. Anak muda niku tengkol belum pernah tahu kehidupan kiai. Bahwa kiai niku pembela ajaran la ilaha ill. Bela tauhid sekaligus bela Kanjeng Nabi. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Boten bela tauhid tok sekaligus bela Kanjeng. Karena di mana ada la ilaha illallah, di situ mesti ada Muhammad Rasul. Orang ngerti bocah niki pikirnya kiai itu masya Allah enak ya jadi kiai. Turun dari masjid wis dinteni wong akeh. Lah mengko iku nek wong siji salaman kabeh terus wong siji ngake amplop kabeh. Wis pira iku. Dereng mangke teng omah masya Allah tamu nih kata setiap tamu salaman amplop, salaman amplop, salaman amplop, beras teko, rokok. Lho Beb ngerokok Beb ya, kiai banyak yang merokok. Ini sampean orang merokok lebih baik, tapi merokok ya ora apa-apa. Lah sampean Beb pulau ngerokok. Lah kok beda? Beda. Karena saya setelah membaca tentang bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Setelah membaca tentang bahayanya merokok, berhenti napa? Nah, ini sampean berhenti merokok, monggo berbeda enggak apa-apa, ojo bertentangan. Ngene mangke. Wong anak kiai ngerokok terus foto mandek-mandek pul. Sebelah ini ku dokter. Dokter niku lek kandhang ngene, Pak Yai, sampean kok merokok, Mak? Kok merokok terus? Nanti kalau mati gimana? Jawabe piye? Mati ya disumet maning wong anak korek bae kok. Nah, mila, yang tidak merokok silakan. Sing merokok ya ora apa-apa. Ngono lho, Gus. Berbeda niku mboten napa-napa. Lah bocah niki wau lek kandha ngoten enak ya jadi kiai. Medun saking masjid yang salaman kata niku nek wong siji amplop siji pun pinten. Dereng mangke teng omah, dereng beras ora tuku, rokok ora tuku, wah enak jadi kiai. Kenapa anak ini berpandangan demikian? Karena dia melihat segala sesuatu dari sisi materi. Sisi napa? Kacamatanya demikian lah wong niku memandang sesuatu tergantung kacamatane. Nek kacamatane putih melihat segala sesuatu ya seindah warna aslinya. Gitu mengge. Gitu mengge. Tapi kalau dia pakai kacamata berwarna ndelok apa-apa ya kaya warnane kacamata. Nah nggih kacamata kuning, untune bojone putih ya ketok kuning. Gitu mengge. Gitu mengge. Nah, ini kacamatanya materi. Lah waliullah niki Mbah Hamid diparingi dening Allah ilham bisa roh ana tamu sing kados ngoten diceluk niku bocah nang mriki nang sing liyane niki masyaallah salaman boten dhewe malah diceluk bocah niki dadi GR. Wah sing liyane salaman wae ora oleh aku malah diundang berarti nyong setengah wali ditimbali Mbah Hamid masuk ke apa kamar tidak ngomong pun istirahat delok mangke napa takjak jalan-jalan Mbah Hamid istirahat selesai istirahat dijak melaku-melaku keliling teng kota Pasuruan. Nalika niku dalan belum sebagus sekarang ini non sewu sampai ke desa-desa jalan wis halus kabeh ngene mengge
Lah biyen jaman Mbak Amin itu kira-kira tahun 70-an lah gampangnya. Jalan tersi banyak yang berlubang-lubang, gerunjal-gerunjal. Jadi dulu jalannya banyak yang berlubang-lubang. Lah sekarang jalannya bagus, tetapi banyak lubang yang berjalan-jalan. Bocah niku diperintah kali Mbah Hamid untuk bawa gelas sing isine banyu kebek. Diperintah jagon jogon aja sampe utah. Aja sampe napa? Lewat jalan yang gronjal niku dicukup. Masya Allah. Piye nang? Nggih Mbah, nggih Mbah, ngeten. Angger jalan gronjal piye nang? Nggih Mbah, masya Allah. Muter kira-kira berapa jam kondur. Setelah kondur ditakoni awakmu tak dawuhi tak konjogo gelas sing isine banyu kebak lewat nang gone dalan sing gronjal-gronjal niku angel apa gampang? Wah, angel, Mbah. Tapi wong dawuhe jenengan nggih tetep kula goceki tenanan, ngoten mawon pun kula jaga, nggih meksa ana sing kecret kok, Mbah. Nggih. Sing maune penuh sekarang kelong sementen, Mbah, masyaallah. Oh, la kowe tak kandhani yo nak. Para kiai, para ulama, para salihin, para habaib niku menjaga la ilaha illallah sing ana nang dadane masyarakat ben ora coplok. Nggih. Nggih. Luweh angel saking kowe jaga banyu ben ora utang. Mila pikiranmu jangan hanya amplop duit, rokok ora tuku, beras ora tuku. Iki lho tugas berat saking Allah Subhanahu wa taala. Menjaga kalimat tauhid, membela kalimat tauhid. Shallu ala nabi.